Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karahayon. Sampean mesti wis akrab karo tembung Januari, Februari, Maret. Nanging menawa rada rapate akrab karo tembung Suro, Sapar, Mulut utawa Muharram, Sofar, Rabiul Awal. Apa meneh Sentra Masa, Wasaka Masa, Jesta Masa. Ya kuwi mau sebutan-sebutan wulan ing sistem kalender Masehi, Jawa, Hijriah lan Saka. Saliyane beda jeneng uga duwe bebedan liyane kayata petungane. Luwih jangkepe monggo disemak sesarengan piye mula bukane. Bumi mubeng ing porose kuwi kaya gangsingan utawa berotasi. Sedina sewengi mbutuhake wektu 23 jam 56 menit. Dibulatno dadi 24 jam. Lan ngubengi srengenge nganti balik ning titik asale kuwi butuh wektu 365 dina 5 jam 48 menit 46 detik. 365 nek dibagi 12 setahun kuwi kan ana 12 wulan. Ketemu 30,4 dina. Kuwi sak wulan. Mula gampangane kanggo hitungan jangkepe ana wulan sing cacahe 30 lan ana sing 31. Nek ditotal tetep genep 365 dina setahun. Saliyane iku uga ana taun kabisat, 4 taun pisan kanggo genepi sing durung genep. Dadi petungan iki sing dadekno acuan hitungan Masehi utawa diarani Syamsiah. Syamsiah kuwi tegese srengenge. Nek bumi berotasi sedina 24 jam sepisan, mula bulan berotasi sesasi pisan, tepake 17 dina, 7 jam 43 menit 12 detik. Ning awake dhewe ora arep nganggo hitungan rotasi bulan, mergo awake dhewe ora urip ning bulan. Kuwi cuman kanggo wawasan wae. Sing tak nggo lan sing awake butuhke ya kuwi revolusi bulan. Yen bumi ngubengi srengenge butuh wektu 365 dina, bulan ngubengi bumi nganti balik ning titik asale butuh wektu 29,5 dina. 29,5 dina iki dibulatno dadi ana sing 29 dina lan ana sing 30 dina. Merga sing muter kuwi bulane marang bumi, mula banjur 30 dina kuwi diarani sak wulan, sak bulan. Sing tegese ya sak puteran bulan kanggo ngubengi bumi. Basa Arabe bulan ya kuwi Komariah. Lan petungan Komariah iki sing dienggo kanggo acuan kalender Hijriah menggone. Cacahe dina ing kalender Hijriah ana sing 29 lan ana sing 30. Mula kadang jumlah dina ing sasi poso kuwi ana sing 29 dina, ana sing 30 dina full. Dene nek Masehi 30 lan 31 dina. Nek ditotal Masehi setahun kuwi 325 dina, nek Hijriah 354 dina. Dadi ana selisih 11 dina. Alon-alon mudeng ya. Nek durung mudeng ya monggo dipaus dhisik utawa baleni maneh ra apa-apa. Nah saiki lanjut maneh. Petungan Syamsiah utawa Masehi kuwi uga diarani kalender Gregorian. Lan petungan Komariah utawa Hijriah kuwi diarani kalender Islam. Kenapa kok diarani Hijriah atau kalender Islam lan Gregorian? Iki ana sejarahe. Sejarahe ngene. Sistem Masehi. Sejarah kaping pisanan babagan petungan wektu iki ya diawiti saka bangsa Sumeria ning tlatah Irak nek saiki ya, lan banjur diterusake peradaban liyane nganti Yunani lan pungkasane Romawi. Ing taun 45 sadurunge Masehi, sistem kalender Masehi iki diarani sistem kalender Julian sing dikenalke ing jaman Julius Caesar. Julius Caesar dikandani dening astronom saka Alexandria sing jenenge Sosigenes. Dene ngomong yen tanggalan Romawi nalika kuwi kecepeten 3 sasi nek nganggo acuan srengenge. Sosigenes utawa Sosigenes iki menehi pituduh marang Julius Caesar yen ana petungan sistem kalender sing luwih apik sing wis dienggo dening wong Mesir ing ngendi setahun kuwi cacahe 325,5 dina. Iki dasare petungan revolusi bumi menyang srengenge, dudu revolusi bulan menyang bumi. Julius Caesar manut lan banjur ngrombak siklus kalender Republik Romawi nalika kuwi saka kalender bulan dadi srengenge, melu kaya Mesir. Banjur kanggo legitimasi, Julius Caesar netepake tanggal 1 Januari minangka awitan taun ing kalender iki sing dijupuk saka jeneng Janus, dewa awitan Romawi. Dadi saiki awake dhewe kenal Januari. Senajan iki dadi awitan apik saka sistem penanggalan Syamsiah modern,
Nanging petungane Julius Caesar iki isih durung tepak pol. Isih ana kekurangane. Ya kuwi ana geser sithik 11 menit 14 detik saben taune. Geser 11 menit kuwi nek mung dirasakno setahun rong tahun nganti puluhan tahun menawa ya isih durung krasa. Nanging nek nganti 1600 tahun iki ya krasa. Nek ditotal gesere dadi 18.000 menit utawa 12,5 dina. Ing taun 1500 swidan utawa 1600 tahun sakwise zamane Julius Caesar, pangowan iki awit dirasakno. Bangsa-bangsa Eropa nalika kuwi isih mengeti awitan taun ing tanggal 19, 20 utawa 21 Maret. Sing acuane yaiku equinox utawa awitan spring. Spring kuwi mangsa semi, musim semi. Nah, ing taun niku spring sing biasane tiba ing tanggal 19 nganti 21 Maret dadi owah udakara 12,5 dina. Iki jelas ana sing salah ning tanggalan iki. Mikire wong-wong nalika kuwi. Babagan iki disadari dening pihak gereja Eropa lan ing taun 1570-an Paus Gregorius XIII nugasake astronom sing jenenge Yesuit Christopher Clavius kanggo nyempurnakake kalender Julian kasebut. Kalender Julian banjur dikalibrasi maneh kanggo iso ngepasno musim semi karo tanggalan. Merga spring kuwi tiba ing sasi Maret, mula sing di-adjust utawa sing diowahi ya kuwi cacahe dina ing sasi Februari. Sing awake dhewe mangerteni mung 28 dina. Lan saben 4 tahun pisan cacahe dina ing Februari kuwi ditambahi dadi 29. Lan iki dikenal aran taun kabisat. Merga sing mandhegani kalibrasi taun Julian iki yaiku Paus Gregorius, mula kalender Masehi uga diarani kalender Gregorian. Sadurunge kan Julian saka tembung Julius. Saiki dadi Gregorian saka tembung Gregorius. Ing barat, sistem penanggalan Masehi iki uga diarani Anno Domini utawa disingkat AD, sing tegese taun Tuhan. Kenapa diarani taun Tuhan? Merga sistem tanggalan Gregorian iki awitane diusulake dening Aloysius Lilius kanggo tengeran kelairane Tuhan ing kapercayaan Kristen. Kanggo patokan nek Yesus Kristus kuwi laire ing taun 1 Masehi. Usulan iki disetujoni dening Paus Gregorius XIII ing taun 1582. Para sejarawan Kristen modern sejatine nek saiki ya luwih sarujuk yen laire Yesus kuwi udakara taun 6 nganti 4 sadurunge Masehi. Senajan para sejarawan barat kuwi nduweni pinemu sing beda-beda babagan taun kelairane Yesus iki, nanging iki wis dadi salah kaprah. Nganti saiki sebutan kuwi isih dienggo ing barat, yaiku AD sing tegese taun Tuhan, kanggo ngarani taun Masehi. Lan BC kanggo ngarani sadurunge Masehi. BC kuwi before Kristus utawa sadurunge Kristus. Saliyane iku ing basa Inggris uga dikenal istilah liyane yaiku CE, Common Era utawa era umum kanggo ngarani Masehi. Lan BCE utawa Before Common Era utawa sadurunge era umum kanggo ngarani sadurunge Masehi. Iki basa umume sing ora gandhengake karo istilah saka agama Kristen. Dene ing tlatah donya wetan kayata Indonesia nyebut AD iki kanthi aran Masehi. Masehi dijupuk saka basa Arab Al-Masih sing minangka sebutan kanggo asmane Kanjeng Nabi Isa, yaiku Isa Al-Masih. Merga ing kapercayaan Islam, Nabi Isa kuwi dudu pangeran, dudu Tuhan, ning minangka utusan Tuhan. Merga dienggo dadi tembung sebutan, mula Al-Masih dadi Masihiyah utawa saiki awake dhewe kenal kanthi umum Masehi. Sistem kalender Julian sing wis disempurnakake dening pihak gereja kuwi banjur diterapake ing negara-negara penganut Kristen Katolik kayata Itali, Spanyol lan Portugal. Ing taun 1752 Inggris lan Amerika nembe melu nggunakake kalender Masehi iki. Dadi nembe ae. Sawise kuwi nganti saiki kalender sing acuane srengenge iki utawa Samsia iki banjur akeh dienggo wong sak donya kalebu kalender nasional sing awake dhewe nggo kanthi aran Masehi. Negara-negara Islam kayata Arab uga nganggo sistem kalender Masehi kanggo petungan umum. Ning nek kanggo petungan ibadah acuane tetep Hijriah. Saiki medar sistem Hijriah. Sistem kalender Hijriah sing awitane saka petungan evolusi bulan iki awit dikenal kanthi aran Hijriah nalika jaman Khulafaur Rasyidin Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab. Dijenakno Hijriah mergo asale saka tembung hijrah.
Taun pisanan kalender Hijriah iki patokane ya kuwi saka prastawa hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saka Mekah menyang Madinah. Taun pisanan iki diwiwiti tanggal 1 Muharram taun 1 Hijriah ya kuwi prastawa hijrah Kanjeng Nabi. Nek ing taun Masehi ya iki taun 622 Masehi. Sadurunge diarani kalender Hijriah jenenge ya Komariah sing tegese nganggo acuan bulan. Bedane karo Samsiah ya kuwi jumlah dina ing kalender Komariah ya kuwi mung 354 utawa 355 dina. Dene taun Samsiah mau kan 305 nganti 306 dina. Dadi luwih cepet 11 dina. Hijriah luwih cepet. Mulane kadang umpamane riyaya taun biyen April, taun iki iso Maret maju. Kan ngono biasane. Saliyane dimanfaatke kanggo pituduh wektu, kalender Hijriah uga dienggo kanggo tengeran wektu ngibadah lan dina riyayane wong Islam. Contone ya nalika netepake tanggal 1 Ramadan utawa 1 Syawal, hitungane ya saka kalender Hijriah, dudu kalender nasional, kaya Januari, Februari, Maret, April. Kanggo petungan kaji lan Idul Adha uga padha wae, ya kuwi Hijriah ing wulan Dzulhijjah. Jeneng-jeneng wulan ing sistem kalender Hijriah ya kuwi Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Saiki ngancik kalender Saka. Kalender Saka yaiku kalender sing asale saka India lan iki minangka gabungan antarane Samsiah, Komariah utawa Candra Surya utawa uga disebut kalender lunisolar. Luwih akeh acuan srengenge ning uga nglebokake faktor-faktor bulan. Kalender Saka diawiti ket taun 78 Masehi. Mangkane selisih 78 tahun. Nek sampean ngitung tahun prasasti, nek dikonversi ning Masehi kuwi selisih 78. Siji Saka kuwi 78 Masehi. Dadi kari nambahi 78. Mula 78 Masehi kuwi dadi awitan tanggal 1 tahun kaping 1, tahun kaping pisanan. Babagan asal usul jenenge iki diawiti saka kaum Saka. Ning Jawa ana sing gandengake karo Aji Saka utawa Aji Saka. Ning saka referensi sing tak waca iki asale kok India. Dadi babagan sapa kuwi kaum Saka iki ana sing nyebutake yen kuwi minangka bangsa Tatar utawa uga ana sing nyebut bangsa Arya. Saliyane diarani Saka, kalender iki uga diarani tanggalan Saliwahana. Dipercaya nalika kuwi ana raja kondang saka India sisih kidul sing jenenge Saliwahana. Raja iki kasil ngalahake kaum Saka. Kedadiane ing taun 78 Masehi. Saliyane dienggo ing India, sistem kalender Saka iki mbiyen uga dienggo ing Nuswantara, akeh dienggo ning Nuswantara. Sadurunge mlebune agama Islam ing kene, bangsa-bangsa ing Nuswantara akeh sing nganut agama Hindu lan saliyane Buddha lan melu budaya saka India. Kalebu kalendere ya kuwi nganggo kalender Saka. Nanging kalender Saka iki banjur akeh dimodifikasi dening peperang suku, utamane suku Jawa lan Bali. Ing Jawa lan Bali, kalender Saka ditambahi karo peperang petungan lokal. Lan ing jaman Mataram Islam, kalender iki dirombak maneh dening Sultan Agung Hanyokrokusumo dadi kalender Jawa sing tak terangke mengko. Ing Bali, kalender Saka sing wis ditambahi unsur-unsur lokal kuwi uga isih dienggo nganti saiki. Lan wulan utawa sasi ing kono diarani sasih. Cacahe ana 12, yaiku sasih Kasa, sasih Karo, sasih Katiga, sasih Kapat, sasih Kalima, sasih Kanem, sasih Kapitu, sasih Kewolu, sasih Kesanga, sasih Kedasa, sasih Sista, sasih Sada. Nek ana sing salah tulung koreksi. Lan panyebutan ning Bali iki uga beda karo jeneng-jeneng wulan ing kalender Saka India. Kayata sing katulis iki. Wacanan dhewe ya. Iku ana Cendramasa, Wisakha Masa lan sak banjure. Kalender Jawa. Kalender Jawa awit diterapake ing jaman Mataram Islam. Ya kuwi ing zamane Sultan Agung Hanyokrokusumo tahun 1600-an. 1613 nganti 1645. Sadurunge kuwi wong Jawa isih nganggo kalender Saka Hindu. Dadi Demak, Pajang, nganti Panembahan Senopati, banjur bapake Sultan Agung Raja Hanyokrowati uga isih nganggo kalender Saka Hindu. Lan nalika jaman Sultan Agung, nalika pengaruh Islam awit ngrembaka, sistem penanggalan iki uga ngalami pangowahan.
Tujuan pangowan iki yaiku kanggo nyelarasake pengetan adat kraton karo pengetan dina riyayane wong Islam. Sadurunge iku rada angel kanggo ngepasno jadwal lan acara ing kraton lan dina perayaan Islam. Mergo tanggalane ae beda, Hijriyah karo Saka. Mula minangka raja sing anut agama Islam, Sultan Agung kepengin pengetan adat kraton iki iso mlaku bebarengan karo pengetan riyaya Islam. Mula banjur Sultan Agung nyiptakake sistem tanggalan anyar sing gabungake sistem kalender Saka karo sistem kalender Hijriyah. Sistem tanggalan iki banjur dikenal nganti saiki aran kalender Jawa. Sistem kalender Jawa sing anyar iki taune tetep nerusake angka taun Saka. Nanging sistem petungane diowahi dadi sistem revolusi wulan kaya dene Hijriyah. Kawicaksanan iki ora ndadekake wong Jawa bingung mergo ora medhot petungan tatanan lawas sing wis dienggo ing masyarakat. Dadi nerusno taune ning hitungane beda. Mula sejatine sistem tanggalan Jawa sing dienggo nganti saiki dening wong Jawa kuwi ya minangka kasil saka akulturasi sistem tanggalan Saka lan tanggalan Islam. Kawin dadi tanggalan Jawa. Nah, sing unik, siklus dina ing kalender Jawa iki sakliyane duwe petungan dina sing cacahe 7 utawa Saptawara uga duwe 5 dina pasaran utawa Pancawara, ya kuwi Paing, Pon, Wage, Kliwon lan Legi. Iki nek digabung dadi weton. Soal weton iki tak bahas kapan-kapan ya. Dene siklus wulane tetep padha ana 12 kayata Saka lan Hijriyah kuwi 12, Masehi uga 12. Jeneng-jeneng wulane akeh diadopsi saka basa Arab, ya kuwi Sura, Sapar, Mulud, Ba'da Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejeb, Ruwah, Poso, Sawal, Dzulqa'dah, Besar. Besar iki wayahe akeh wong kawin, wong mantu. Ing tanggalan Jawa, cacahe dina ing kabeh wulan wis ditentokake dhisik, ya kuwi cacahe 30 kanggo wulan sing ganjil kayata Sura, Mulud lan sak banjure lan 29 dina kanggo wulan sing genep kayata Sapar, Ba'da Mulud lan sak banjure. Dene nek ing kalender Hijriyah jumlah dina saben wulane ora ditentokake dhisik ganjil genepe, nanging tetep nganggo acuan astronomi. Senajan ngono, sistem kalender Sultan Agung iki tibake luwih kerep tepak nalika mutusake tanggal 1 Poso lan 1 Sawal. Ing ngendi sistem hisab ing taun Jawa iki akeh padha karo kasile Ru'yatul Hilal. Yo dadi ora edrek-edrekan. Sing edrek-edrekan, sing ora edrek-edrekan ya ora. Kanggo mbuktekake omonganku, monggo dititeni wae riyaya taun ngarep nganggo acuan kalender Jawa. Kira-kira bareng karo Ru'yatul Hilal apa ora? Bebedan liyane kalender Jawa karo kalender Hijriyah ya kuwi saben 120 taun pisan. Sistem kalender Jawa iki diwenehi tambahan sedina. Periode 120 taun iki diarani huruf. Dadi kalender kasil kawin silang antarane kalender Saka lan kalender Hijriyah iki ancen unik. Lan wong Jawa uga unik mergo nate nganggo kabeh kalender sing tak sebutake kuwi mau. Ora mung nate nanging malah isih nganggo kalender Saka, Jawa, Hijriyah lan Masehi kanthi bebarengan. Kalender Saka isih dienggo kanggo ilmu pengetahuan, khususnya kanggo mangerteni angka taun prasasti. Kalender Jawa isih dienggo kanggo nentokake dina pasaran. Kalender Hijriyah uga isih dienggo kanggo riyaya. Lan kalender Masehi uga isih dienggo kanggo nentokake kapan wayah kerja lan kapan libur. Tak pikir iku dhisik sing iso tak aturake ing video iki. Kapan-kapan disambung maneh. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.